sekarang ini dibuktikan oleh Allah mulai dari sumpah pemuda sampai proklamasi proklamasi podo Agustus 17 Agustus 48 eh 4 no 5 wong salah itu angkanya ya pitulas walu 45 jadi ini wong kok ngerti 17 845 gak sah salah <tuh> Mata mawan, Bagaimana? Oleh pas, Tuh, nanti aku roh pitulas, Rukunnya salat pitulas, Pas nama macam, Sedina swangi pitulas rakangan, Berarti roh Garuda, Mulanya aku ngapain salat tak jeluk Garuda, 17 rakangan, Rukun pitulas, Gak ngerti rukun, gak sah salatnya, hmm. Nduluk mak. 8 kepareng menyang Allah. 8 4 5. Gitu, Bapak. Wong maca kudu ping 4 5. Pas sel. Maneh aku milih Nah, dotul Ulama, Samadir, Bapak. Nahdlatul Ulama. Diwaca ping nah. dottul ulama pinen cocok ulama ih nah dottul lah do, lan nah dottul aman khurub esmu as nun ha dott ta alif lam ain lam mim alif hamzah alif hamzah pitulas pitulas jadi kue ngerti pitulas nah isi teh pitulas yo nek ngerti ongko swalas ngerti ongko wo out of enam kue gak ngerti enam repot enam swalas pitulas niki Allah walu dadunge dadung padha karo ojo sing sa kene sa. Weneh sing muridmu ntek, ngenapa boten? Wong dadi kyai ojo kereng-kereng, ngenapa boten, Pak? 8 45 4 kongisor ora kok kok dhuwur. Berko panjenengan Quran kongisor kabeh. 45 Lintange endo iku sing ngisor 4, sing dhuwur napa? 5 tunggal lambang merah putih Qurannya merah putih tapi di no putih kok gisar dari Allah Taala punya Al Quran oh no kape Quran gitu enggak ya -e? ya alam taro alam taro alam taro ilal alam taro ya alam taro anallaha anjala minas sama ima alam taro opo toh seliram orang mirsani anallah Allah anjala nuruna Allah minas samai sangking langit ma'an ing banyu banyu apa kakuripan Wajahna minal al maikulah shayin kay. Aku jajakan sange banyak sekali nak awak sih urip, urip kau banyak. Jadi ono urip mereka ono udan. Jadi Quran iki neng iki tafsir alam taro an Allah an jalamin sama imaa. Apa tuhan hendak dia ambil? san nur langit Quran ma Quranbab uri pebong Islam ibu sangko Quran paham Quran Makanya, Quran dipaham nosing tenang zamanhab sampai Abu Bakar sampai Umar, sampai Utsman. Iki orang noliani kitab Quran, paham kabeh karo Quran, Bali ning Quran. Di alam taraan Allah anjala minas sama imaan. Allah nurun sungai banyu Quran. Isi te urib wong isyam, songko Qur'an. Kapan ilang isyam newis gauna no Qur'an? Nah, nilai Qur'an di angan-angan sama nane. Tombok iku lima yang warna ne. Mohdok Qur'an angan-angan, sama nani, nazi warah keluar angan-angan sama nani. Jadi biar genio zaman sahabat, zaman Abu Bakar, Umar, Utsman. Niku izin di Madinah, gak Ono kitab sing yang cocok Quran. Enggak ono wong maca Quran kecuali dibuka atine. Sampai zaman nalika semono wong sing ora Arab mulai ay padha. Zaman Mesir, Kifti, yo bangsa Kifti. Terus Sultan 2. Terus 3. bangsa barbari terus ono bangsa marokis bangsa apa marokis marokis itu sing jibarai Wong Indonesia arek maroko bahasa Arab itu ya, marokis nah ini Allah mengisyaratkan tidak ada marokis itu liane Indonesia Jadi kalau dulu dari Sabang sampai ke Maroke, nanti ada ucapan dari Marokes ke Maroke. Rame. Sama-sama dengan Irian atau tidak? Kalau di sini Irian itu rame, saya mengucapkan, ya rame. Biar itu Irian itu senang londong. Sampai kalau kawitan dengan Irian, Wis Indonesia. Ning akine iji ati londo. Saman ngono. Allah kan. Saiki gak mesti dibangun jalan tol Wong sing langgalandanen kepengin ngroyok tentara. Perkumpulan udho-udho iki. Allah. Jadi mantik min marokis ila marokis. Dari maroko marokis bahasa Arab ya, Ila marokis marokis. Jadi lautan Atlantik sampai lautan apa? Pasifik. Jadi Allah enggak. Jadi meh ini. Mila tak suun buatlah pemilu ini pemulihan damai. Kira-kira banyak ya. -kira. Pemilu yang menumbuhkan kerukunan bangsa Indonesia Bedo tapi podo, podo tapi bedo Diki Allah ini Kalau sudah Indonesia ini Jadi saya untuk gariban Indonesia Tidak ada Jadi Arab garib, mengapa? Orang masuk Islam kok bisa berbahasa Arab. Orang kandung Nabi, yang cinta contoh. Jajal. Kiai wakil kandung Nabi, kuduma. Kandung Nabi ini, ku Semua raja-raja. Mau ke rojo, nalik ke semuanya, kapir ada raja Islam. Ya. Raja Islam nggak ada. Semua raja kapir. Neng gini o kape ko hadiah nih kanye nabi. Wayar kabul bayuro, wal farosa, wal baglata, wakibaran bagdul Muluki ilahi ada. Kanye nabi nerima hadiah dari raja-raja. loh bisa hubungan. Jadi jangan sampai kita tidak bisa. Contoh kanye nabi itu nasionalis. Bisa berhubungan dengan raja-raja. Semua raja-raja memberi hadiah. Karena Nabi mulai mengatur dunia. Jadi kapan dunia diatur? Tanggal 8 Agustus, tanggal 8 Agustus tahun 611. Nabi diutus dan diutus memperbaiki manusia keseluruhannya sehingga. Pada waktu lahir Kenabian Muhammad Negara-negara dihubungi Kalian Kanjing Nabi Muhammad Memberi hadiah Sampai ono sing Kekangilan Hadiah opo Dianakno perlombaan kecantian Mesir Dianakno perlombaan kecantian Sing menang Jengenin jajak Owo Maria Maria hadiahkan Kanjeng Nabi. Ndak ada cantik kayak Maria. Iku Kiai saiki, wah, wah jenenge orang padha Quran, Maryam loh. Nabi pinter, pinter iku ra bentu. Dira mboten. Mengapa dihadiahi Maria Quran, Muhammad Maryam, Maryam nabnata Imran ora Muhammad Maryam kajian Nabi ora. Ati nggelak karo sing ngadi ya. Pinter napa mboten pinter mboten wajib. Niki Allah. Mila temen nika dalu menika wa pun sawatawis liwat sak setengah niki ngomong niki. Wis donga wis kudu kentekan. Nggih napa men. Lan kula dumateng bapak-bapak lebih-lebih putra wayai Mbah Hasim Asy'ari yang mendirikan NU. NO, mendirikan Nahdlatul Nahdlatul Ulama. Berkembang Nahdlatul Ulama saking Surabaya. Saking sinten? Surabaya. Zaman itu norwahe enwe sing parte nek kulkan ta nusron wahe dadi si ketua ansor tak warai nyanyian hubul waton minal iman dhasar si aku disalahno kalih susi pesek kok susi apa ng tukang nyanyi iki di pesek sampean pun kenal apa dereng ku mak ke nang kali iki pesek ning. Mate kula undang kula ke nyanyi tenggen kula. Kiai lan kula iki apian ngene mboten ah.